Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pangaken nami kula Indra Maulana absen sama kelas sedasa AKL kalih. Viral video bocah-bocah SMP Semarang ngontrol lalu lintas nek ana bis kebakar ngalep ujian polisi. Ngerteni bocah iku murid kelas Songo SMP Negeri Kali Kota Semarang jenenge Muhammad Lutfi Farhan. Lutfi Farhan mujudake mahasiswa sing mbiyantu lancarake lalu lintas nalika Pusran Semarang Bobonging halte Bukitsari Banyumanik Kota Semarang. Bebunga kasebut diwenehake dening Kasat Lantas Polres Tabes Semarang AKBP Sigit ing SMP Songo Semarang kang disekseni langsung dening atasan siswa lan guru ing sekolah kasebut. Tumindak kang gagah lan welas asih, Kasat Lantas uga ngaturake apresiasi saka Kapolres Jawa Tengah, Dir Lalu Lintas Polres Jawa Tengah lan Kapolres Semarang. Kasat Lantas ngajab tumindake Lutfi iki bisa dadi tuladha lumrap siswa lan masyarakat. Kasat Lantas ugi mbiji bilih tumindakipun Lutfi menika boten namung nedahaken keberanian saha spontanitas siswa, nanging ana uga prihatin kanggo kahanan darurat ing lingkungan sekitar. Mulane kita ngapresiasi tumindake sing wani nalika bobongan bis bantu masyarakat lancar lalu lintas nalika petugas polisi lalu lintas tuju lokasi kejadian sambunge. Wassalamualaikum warahmatullahi